wong manis gawe kangening atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku manggi ora ayu lakai kena-kenae yo kene tak antuk kabare ora esuk ora sore mung kelingan sa solabawane senajan mung krungu suarane ora koyo yen nyawang eseme bebasan segoro madu gala manis sing manis pancen esemu nah, nek wetenge wareg ya ngene iki. Alhamdulillah. Nggih. Sinambi nenggo para warenggana utawi penyanyi, heeh. Lan iki lagu spesial kagem Bapak Ibu para tamu undangan. Dangu mboten kepanggih sesarengan kalian langgam esemu mugi-mugi dados palipur dumateng Bapak Ibu sagung rawuh. Ibapu ingati wong manis antuk nugrahane Gusti ora mung jroning impenku bisa nyanding Terakan sugeng siang, selamat datang sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu sagung rawuh iketan sekrupati. Sugeng pembanggaan kalian kanca-kanca campur sari kesira menada mijil saking harapan indah. Ini saya menika sowan wonten ngaten pun menika menyangkani pamunduh saking panjenengan Bapak Sunarno dalah Ibu Suryaningsih. Nginang karo ngilo suwe ora ketemu wong manis gawe kangening atiku ora mung jroning impenku bisa nyanding ora koyo yen nyawang esemu bebasan segoro madu agala manis sing manis pancen esemu Alhamdulillah dina iki piyayi Sragen sami kempal.
wonten dalanipun panjenenganipun Bapak Sunarno dalah Ibu Suryaningsih. Heeh. Inggih derek bebingah, derek ndedonga awit ing dinten siang punika panjenenganipun Bapak Narno dalah Ibu Suryaningsih ngawontenaken resepsi inggih menika khitanan. Heeh. Ingkang putra ingkang nami inggih menika Ajam Kolib Putra. Heeh. Monggo sami ndedonga mugi-mugi putra panjenenganipun Bapak Sunarno dalah Ibu ingkang nami inggih menika Adik Ajam mugi-mugi samangke ndadosna putra ingkang pinter, putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuh, migunani dumateng tiyang sepuh dan berguna bagi nusa bangsa khususnya untuk agamanya. Amin Allahumma amin. Le, sudah sunat belum le? Wes mari. Wes. Oh, barangnya gede banget pengen dipamerke karo aku lho. Mosok aku teko wingi langsung didudono ngono. Rantai kaya cilik Eko mung sakmene iki lho. Tenan lho kok. Hah? Anak gede malah duwe wong kaya ngono kok. Wong gede awake tok kok. Ibapu ingati wong manis antuk nugrahane Gusti ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu wong manis. Jih menika langgam semu